Bola Coke Indonesia. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mungkal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan oh Jaka Bandung kawi ojo kung malunggo peran iki kanggo durung rampung film Pak Nanto kang mas Engko Pak Nanto Pak Nanto Bude Jung tobat kowe wanita Badis, Bude Jung, ayo. ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu kepengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa karo jonggrang kowe aku kono Yo Bandung aku ngarep bebono bebono apa jonggrang Candi Sewu sawangi kudu dadi ya jonggrang anyuwun atu Bude Jung ayo Bude sini dong jogetnya monggo Pak Nanto monggo Badis ayo Badis
joget jempol Lampung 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 Lampung. Lampung, Lampung. Pak Irfai dan juga Ibu. Ceritane wong seneng tunggal sak malih. Cecer saben dinane. Saya suwe Suwe saben cecer nyekel. Tangane bajur ngomong mas. Aku tresno kowe. caritane Ceritane wong seneng tunggal sak bali. wiwitane Cecer saben saya suwe suwe saben cecer nyekel. Tangane bajur ngomong mas. hip hop Tresno kowe yo kecubung hey Ora kena nggo sembrono, ora becik ngangoni priya wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rawe luwih becik tak tinggalke. Dilaces mana ini Dilaces asik asik Ceritane wong seneng tunggal sak bali. Cecer saben dinane. Saya suwe saben cecer nyekel tangane. Bapak masih kuat berdiri, Pak? Berdiri, Pak, yuk. Iya. Loh, aku iso toh. Ibunya juga Ceritane Ibunya boleh. Oke, Ibu. Sabale sama ibu yuk. Cicit saben dinane mas masih bisa berdiri sampai saben cicir nyekel tangane hancur ngomong bapak aku tresno kowe kembang hatiku digawe lara kembang melati agawe larane ngati kecubung kecuma agawe atiku bingung kembange mawar tresno wis kadung bubar Tresno ora kena sembrono ora becik ngangoni priya wanita rawe iku paribasane tinimbang rawe luwih becik tinggalke. Udah Bapak, sebentar aja berdirinya. Tapi di host. Yo. Hey.
niki asmanipun Pak sinten nek urung kenal. Bapak sinten, Bapak? Pak Muji. Nggih. Dan juga Ibu Muji. Nduk puput sisan nduk ngadeg nduk engko babaske podang kuning nduk. Ayo, kancane Mbak Melani. Engko. Oke, siap. Ini salam juga buat teman-teman yang di Kelapa Gading ini loh Pak Muji loh. Oke. Lajub. Yo. Dan juga Mamah Puji. Hae Pak Puji. Lah kok Pak Puji loh? Muji. Oh Pak Muji. Yes. Ya Allah. Kok teratap-teratap loh aku. Hae Pak Muji. Nggih. Kok enek sing teriak-teriak di sana. Enek sing terbangun mendengar kalimat itu. Pak Irfai wong ngersake anu podang kuning. Podang kuning niki Pak nggih ngersake jambu alas. Jambu alas. Jadi ya. podang kuning dulu habis itu jambu Jambu alas. alas. Oke, cus. Lajep. Yo. Sinambi lelenggahane Kang Sekejo mirsa. Halo, halo. Nyujang berapa Ugi Mbak Aisi sembah nuwun. Om Turut Raharjo yang punya Kerawang sembah nuwun Om Turut. Halo. Oh. Inang susune ilang. Putri
Mesam-mesam kok ya. Angguyu. Sugeng rawuh Pak D, sehat-sehat nggih. Oh Pak Haji kang saking Bekasi menika sang ngersake resepsi wau. Nggih. Alhamdulillah. Nggih monggo nderekaken tunggu. Sami Budi, sehat-sehat selalu buat Pak D sama Budi. Nggih. Saja arep mundut-mundut. Buat Bunda cantik yang punya kangen hati dipun tenggo sauntawis nggih Bunda nggih. Yang mana Mas? Oke. Nah, Siap, nanti siap, lagunya siap. ada kangen hati. Nggih. Mesam, mesam, mesam. Guyang, guyu. Guyune piye Mas? Oh yang tadi ya? Oke. Saja arep mundut, mundut lagu. Matur sedanuwun Bude. Sugeng kondur kang saking Bekasi sembah nuwun bunga-bunga surganya semoga berkah barokah amin. Nggih. Niku
minggih. Loh. Bapak Ibu, pesan nggih. Pak ayo Pak. Monggo Pesan Bobo. diajak joget. Pak Irfan. Ayo loh Bu. Bu Muji.